Rantuk. Bang, oke. Iya. Oh, nggak nih. Motor ini rumah. Wong ini mah mesti. Bang, Bang. Duh. Jelas areng klengkeng kene tak delok suarane. Jelas suwung ki bocah. Nek ra suwung ya mesti ra rokok. Minta siji lho. Minta setiap hari. Mbok atur ngono jelas rugi aku. Ha iki nek ra mumpet, mungsuh cah kuwi jelas ajur aku. Lah kok malan jengkang-jengki terus kono kuwi jane ki golek tikus apa selurut. Kowe to man. Man pada kini ki Superman tak celak-celuk wit mau menang wae jengkang-jengki itu jane ki golek opo. Iki lho ya akeh goleki sapu kok. Lah ning isor kene lho mau iki. Nang ndi ya? Nya sapu. Moto sak gede benik jas kok sapu ora weruh. Alasan wae padune arep endo e. Jaga men. Sore kene wis maca ati iki arep nyang ndi ya? Ngarit. Lah ndi arite? Oh, iki rene awakmu menjelang arit to? Ih. Bocah nek ora tau sapa kota yang ngono kuwi sing outfit. Jenenge JOK GIGING. Ngising diasmu kuwi. JOK GIGING jogging des gondes. Cuk. Jogging. Makane lho aku kirine yang saiki kuwi timbangane lola-lolo ning omah. Wis ayo. Duh. Wong urip dikerek buta ayo jogging barang. Sedina rong karuan mangan sopeng telu kok lari-lari. Kayak ngono kayak piye ngono lho. Mungkin melek matane kan buta Ya makane kuwi pikiranmu men fresh. Badan sehat, marilah kita jogging. Ayo. Ngono kuwi patute lak ya gawe wong sing statusé KMKA to, Nyong. KMKA iki opo? Tibake kowe dhewe ya lolak-lolok ngono. KMKA kuwi artine kelas menengah Kereta api. Lah ya ben rak ndiasmu kuwi. Engko lek ge opo NKOK buang kok. Ini lho Nyok, KMKA kuwi artine kelas menengah ke atas. Ini arep mangane krekas-krekes mbok jak jogging. Semaput ning dialan sidane. Ini lho, Bang. Nek jenenge wong jogging kuwi iki ora memandang status sosial. Kuwi lho arep tuwa, arep enom, arep anak-anak, arep balita, arep mbok-mbok, ibu-ibu, kabeh lho awes jogging. Lah fungsine jogging kuwi gawe kesehatan awake.
Alah, nek turu nglowo, nek tangi awan, nek metu lang mendem, ngono sehat, sehat kondi. Ya makane kuwi mulai saiki adewe kudu ngerubah pola hidup kita, terutama pola makan dan pikiran kita. Oh, ngono ya nyuk ya. Kandian ya, yuk saya bentar mangkat. Ya wes oke, yuk. Yuk. Arep kene wae apa piye ya? Kadung sore mulai suket mbane wedhus sing manca karak. Konggo sedane iki nggo. Arep kene wae. Ngopo iki? Antus metu saka bengkel kok wis mati meneh undane. Kok jan sepi men, blas ra ono uwong. Piye iki? Duh, wis ah mene. Ngarit iki. Ngarit ndi yo? Wis ngomah anane wedhuse mbak-mbak wae. Jan ra ukuri. Duh, setoran ra nutup. Nasabah ditagih angel kaya apa. Ngono kok arep utang meneh. Apa meneh iki sing jenenge Fernando Pongah ditagih wangi lerang. Wis utang Magicom wis 6 sasi ra lunas-lunas. Wis mari ngelu pokoke. Harta kuwi kakean tenan cah mene wis kono entuk suket akeh kene lho entuk ayo bener aku ndek iki lumayan wis lah separuh kan turut akeh lho oleh semenit tok tak kalian sedikit mau masuk hilang wah tak mungkin mungkin perasaan gua ya iya reneh weh lumayan tenan nih untuk super gratis ora kesel sama tuh lah yang meneh untuk kalau semini tak beres sih masa iya suket gondol demit
demit wis pakanane kembang. Suket kok yo ilang. Wah, iki masalahnya. Terus ke. Bacok tanganmu lho ke. Kene ngaret ket mau suket ilang we. Balik ke, Bra. Iya Kang. Go ke. Ampun. Asu, ora suket gratis. Wah. Ini Kang, kita tak jelek sih. Lo kok disuntak wadah kesan keto. Wadah sisan. Kok mandiri dulu kan? Oh, wis iku sekete kancane kok mah mulai kan mandiri ya. Acok lho. Iya. Ada kabeh. Yo. Kuwi ram iki lho. Hai Kang, wis. Yo. Wis ora nak ngaret yo. Ya ibane hari teno kabeh iki. Oke, baik. Kali aku. Oke. Si. Wah, pokoknya aku apal kecake. Iki nek ora dikei pelajaran, cuman bocah. Lu. Match kamu lo, piye? Ya aja panggah kelingan. Masa ta bos urung tak lunasi? Lunas piye? Kat biyen lagi ngangsur pisan kok. Wis ndi kene, bayar. Lo. Semi malah melayu. Lali. Iya lagi. Kuman yang ini. Gantuk. Aduh. Hah? Aduh, tolong. Mata nih kira nyawang ya nong gue suket ya ditabrak ya. Lah. Bocah. Ono cewek mendingan nggih. Dino kok istighfar ping loro gitu. Ngendi ya kok dhewe ning ngono ki. Dilane wae takoni. Ayu nih, sangat tinggi. Loh, Mbak kok ning kene Dani arep ndi? Aku arep ning dusun sedono. Arep niliki kancane jare bar tiba. Malah udane mati, Mas. Mosok to, Mbak? Coba tak cekake, Mbak.
piye iki? Ora kena iki, Mbak. Misal dari bensinnya, menawan tak bensinnya iki. Lek isik wae. Wah, siapa? bisa akeh Mas. Bensinnya iki. Ane yo. Ane ya, Mbak yo. Tahu urip barang iki. Biasanya ono bengkel cepak-cepak pura Mas. Bengkel jane ono. Lah ndi? Tapi ora ado ning ngono. Oh, ya piye ya Mas? Nah, ngene, Mbak. Berhubung sing ono tambal jam 24 ban ado, Piye maksudnya Mas? wali deh, Mbak. Bengkel 24 jam maksudnya. Ya wis sak ini bengkel ya, Mbak. Tenane Mas, kok lek ngrepoti sampeyan. Ora iso sing menang. Cahayu ning sampeyan kok. Apa to sing ora iki? Tak bang ngiru kan. Mbak. Ngomong iki dong kenalan lho iki. Ini siapa, Mbak? Nopi Mas. Aku Sudarto, Mbak. Nggih, salam kenal nggih Mas. Seperane, Mbak. Nggih, nggih, Iya, tak mboten sering apa-apa. naik, Pak, yuk. Nggih, nggih, yuk. Sik, Mas, sik. Iya, Mbak. Lah kowe bagur karo aretmu piye? Iki. Heeh. Wis gampang, wong suket golek meneh. Wis yo. Ya wis yuk.